rawuh matur sembah nuwun. Yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi ada titipan boten. Tadi dari Mbak Lurah ya pengen naik panggung. Dari Ibu Bendahara Desa kita di nembang. Pokoknya lek dulur lembiane kabeh wayangan kudu gruduk buka panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kemarang rawuh sak CS iki. Nggih, Pak Trimo menika penggemar wayang sesungguhnya. Di mana papan, di mana tempat wayangan beliau nyusul. Mas Asmo Mas Bambang komplit. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Wah, elok sangat. Ugi Mbah Guru. Panjenenganipun apa? Podang kuning. Wonten sesi podang deman kuning. juga. Monggo mengke dipunaturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Mau ngeten Gubuk Asmoro. Kasmoro. Kang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Alex. Kanggo Ka. Tak kira iki ngono lho, Sa. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge Ganteng. putih dhuwur ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Loh, bareng iki daleme kan Ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selipane gosong dadi rupane. Asline aku putih. Andi sing putih apane genah? Ayo ndelek. Andi tak delok. Awas aja. Awak modelmu minta kaya bojoku wae yo. Tetep ana bedane. Alah ora beda. Kiai nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya Bu nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah kok apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya lek oyak-oyak kepiye. Sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Kok iso? Ya jajal arep Apa? arep jepit kelawan apa piye? Hah? Oh iya. Sia-sia. Podang kuning dibawani itu. Podang kuning nggih, pamujhutan iki wau sedaya perangkat desa. Kalian Pak Waris Sugiono. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Mbah Guru, nggih. Nggih. Moga-moga yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud mong baksi Iya. Biasanya mau yang ngendikan teng pecotot. Hmm. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lho piyayi budaya kok. Arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang. Dalang wedok. Dalang wedok. ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nek wong lanang kuwi nak ngepral ora patek banter ning Mbak Elisa wah rasa kae. Emang wis tau reti. Wah ngerti bae nang palingpun bae aku nonton. Ngerti legu ngeprak piye. Wah ngoprak iso makrok. Prok. Ngono kuwi bom. Kok pok kuwi piye. Wah keprake double pira ora roh aku. Ben sing penting lak banter. Iya iya. Nggawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. janji tak nggih ngoprak kuat ngene ku enak. Rasane piye? Nah ya beda ya. Ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedok sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Ora penak gitu. Ya. sobat Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon noto kene kon ngisepne ning buri. Idemu lho. Kayak punuk ya. Ayo Mbak Tatin. Aku ta. Ya, giliran. Halo Osmanes nang